Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ngelingno nang awake dhewe kangge sangu amale perbatane tandurane awake dhewe saking nata dalan memperbaiki eleke pikir eleke ati eleke pikir eleke ati ing tandurane jerone awak nata ben awak iki disempurnakno mulyane urip gawe sok besoke urip ning donya iku kudu ngerti urip alip urip alip urip iku kudu ngerti maknane alip urip kudu ditekel makna alip urip telu titipan papat titipan urip titipan alip titipan sukma roh nyawa isine manungsa ku 5 saning adine manungsa eling ana nang dalane perbuatane dhewe lingkaradane manungsa kagareng adine wali songo nata dalane urip piyogra ning adine sampurnaning urip sampurnane mulyane urip eling asale eling baline wong nandur panguripane nang manungsa iku kudu eling nang panguripane nang asale nang Gusti Allah darmane manungsa kagarane adine manungsa yo dening adane manungsa ojo nganti salah dalan urip iku nata dalane uripe manungsa nata dalane keluarga nata dalane tinuntun awak iki mlakune awak iki nang endi pola pikir iku nang endi gaya hidup iku nang endi penampilane awakku nang endi lek iso aja nganti terbawa arus arogan dunyawi lek iso ngaji yo alipe eleke pikir eleke ati ngaji pikir ngaji ati ngaji omongan ngaji mripat ngaji pandangane manungsa kolong krodane manine ngadine Prabu Lungguh Ratu Adil Satria Peningit Imamati Ratu Pandai Utara Ratu Pandai Selatan Sang Hyang Widi Bathara Dewa miaga dane ngagayo diningat-ingat nangyo dai mati lanane miyongro dane mati jenenge manungsa iku akan ngapikno awake dhewe nyombongno awake dhewe banggakno awake dhewe benerno awake dhewe bela awake dhewe tapi eleke pikir eleke ati sing busuk iku sing duwe sifat munafik sing ndak ono pengertian ndak jujur terus iri dengki griya becik titik olok toro iku ditutupi coba dikaji eleke pikir eleke ati nganggo aksara alif Gusti Allah iku didadekno barang sing sempurna elek pikir elek ati elek mripat elek kuping iku dikaji didadekno sing tertutup ditata didadekno barang apik ing sadare pikir sadare ati mulyane urip sempurna nanti barang jogon elek pikir elek ati iku mripate manungsa karagarane awang-awang ewung-ewung awang-awang bumi iki bakal gondang-ganjing alam semesta ngalor ngetani ulon ngidul
2020 sifate menungso angkadane ngadine menungso. Dene menungso iku akan ngapino awake dhewe, benerno awake dhewe, nyanjung awake dhewe, muji awake dhewe, ngelem awake dhewe. Banggakno awake dhewe. Tapi eleke ditutup, eleke wong diceritakno iku ndak oleh. Eleke dhewe dilen ngadep nang alep Gusti Allah pertanggungjawabe eleke iku. Dadine barang mulya disempurnakno. Lek iso nyekel alif insyaallah sepurane pikir sepurane ati. Wongku bakal nyepuro. Duwe pemikiran sadar, golek ketenangan lahir batin, urip tentrem. Barokah berkah kuat waras slamet donya akhirat kilancar iki ngelingno. Bener. Sok besok krasa rumangsa lek wis tuwek iki kate nak endi mlakune. Umure menungso iki. Awak iki umur 39. Dikai kontrakan sik awak 39. Terus seorang sisa. Misalnya dikai umur 25 sisane ku pira 39. Ah 65 dikurang 39 ku pira? 26 tahun kita manfaatno kontrakan urip iku. Dan dijogo pikirane atine menungso. Iso jaluk sepuro, muga-muga dongakno sadar. Amarga eling nang asale, eling nang panguripane wong nandur iku padane tanduran perbuatane melarat ini nandur tak jujur, nandur iri dengki ku ana karma. Karmane mlayu nang awake dhewe, imbal balik nang awake dhewe. Pertanggungjawabe yaiku dadi sastra dinata lan dadi penyakit neraka. Nerakane pikir, nerakane ati lan didadekno barang manfaat. Surga nata raga sukmane urip amarga dadi surga akhirat. Nek dadi mulyane pikir, mulyane ati lan manfaat. Miyo dining Wali Songo dining Sunan Kalijaga. Dawang-dawang urip yogara ning adine awal. Nguasani wani ning urip yogara ning sawang sinawang. Rasane wong iku padha ning rasane awake dhewe. Nilai wong iku padha ning nilai perbuatane dhewe. Omongi eleke wong padha ning omongi eleke awake dhewe. Pik ngapikno wong iku padha ning ngapikno awake dhewe. Coba belajar disempurnakan pakai akal sehat, sadari pikir sadari hati. Jadi iso ngaji pikir ngaji hati lan iso jogo alif pikir iku iso terbuka dan sifat tertutup di hadapan Gusti Allah. Dan iso ojo duwe sifat ikilah aku. Dan iso berwibawah lan andak asor toto kromo ojo dongkak kanan kiri. Nek iso disepurokno lan perbuatane. Awak iki ngaji omongane dhewe ngresapi. Belajar ngresapi pikir, ngresapi ati. Ojo ngumpulno dosa, dosane pikir, dosane ati. Nek iso belajar nata sempurnane urip, sempurnane perbuatan, semuanya sifat watak lan arogansi keduniawian iku diilang. Nek iso nglakoni sabar, iman, agama, akhlak moral iku 5 waktu salat kaya tiyang agama. Engko didongakno Gusti Allah. Andalane sempurnane Gusti Allah, alif Gusti Allah. Jaluk sepuro sing akeh perbuatane iku. Iki ngelingno memperbaiki eleke pikir eleke ati lan dadi barang apik dadi alif noto dalane urip ben tak salah dalan urip ing Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus Jarot Effendi, Jalan Kahasan
Kengkong, Jalan Lumajang, Randu Pangger, Kecamatan Kanigaran, Kelurahan Sukoharjo. Gang Pendekar, Kota Probolinggo, Jawa Timur, Indonesia.